Micil saking troning praja mapan samadyaning aga Pasara tambur sroling menyang tentaludak gentera mewah kekandha mawarna warna Caladriana Srika Auryan Kakang Gatotkaca apa dene Kakang Antareja? Wana dawuhmu apa, Yayi? Yayi Antasena kadangipun Kakang kang banget tak tresnani. Ana dawuhmu apa, Di? Adhiku, Yayi Antasena, Yayi. Ngene, Kang. Dina saiki Kakang Gatotkaca apa dene Kakang Mas Antareja wigatekna apa kang dadi aturku iki? Sajake Lokapala Dimas Antasena kemo lagi duka penggali. Ya Di, Lokapala. Jadi tak dulu abang beranang apa kang dadi pasuryanmu janjan iki ana apa to, Di? Ngene, Kang. Sapa wonge sing ora gelo? Gelane ngrasani atiku ora ana lara telu. Aku agek tresna kelawan Bathari Tirtawati, atmajane Iwang Tukulun Bathara Yamadipati ing kayangan Ngargadumilah. Yo kayangan selo pangumpeng. Lah banjur sambung rapete marang pun Kakang ki apa? Sambung rapete apa Di Lokapala bisa ndayani si adike mau duka utawa nesu kene. Lho sapa wengi sing ora nesu? Age nedeng-nedenge tresna, age nedeng-nedenge seneng kelawan Diajeng Tirtawati. Lokapala ana sing ngrebut calon garwaku. Apa kaya ngono kuwi ora nesu, Kang? Mulane, dina iki coba bayangan Kakang Antareja, Kakang Gatotkaca iki bayangan. Coba siki nalare dienggo. Kakang Antareja, Kakang Gatotkaca age tresna kelawan sajeneng bocah wedok. Banjur bocah wedok mau direbut dening wong liya. Rasamu kepiye? Ya panas, padha wae Dimas. Penggali ya mangkel. Lah wis nek ngono kuwi. Ki jenenge bocah enom ki ngono kuwi, Kang. Ora ana loro telu kang wani-wanine ngrebut marang katresnane Antasena, Nalendra saka negara Nusarukmi. Nusarukmi utawa negara Tunggul Malaya ki mau prajane si Prabu Dewasrani anak Bathara Guru. Kuwi yo bareng karep apa kang dadi katresnanku. Palasiki Prabu Dewasrani ki mau utusan Kang Mase Dewasrani padha-padha anak Bathara Guru kalawan Dewi Bathari Durga. Kang jejuluk Prabu Nilasrani Nalendra saka negara Nusa Kambara. Kuwi mau gegidrah kekiprah kaya barang tinanggap munggahe ngalun-alun munggahe madaning penangkilan agung. Sejatine mono aku ya wis disumpenake utawa diimpenake kelawan Wa Prabu Puntadewa. Konon kanane sajroning pasumpenan utawa pasumaning impen negara Ngamarta ki mau ana banjir bandhang tanpa sangkar ngendhangake tratah kerambat karo panggung klebu Antasena iki kang bakal katut ring madyaning ilining banyu. Mulane iki sandunganku, iki cobaanku nggone gayuh kelawan Diajeng Dewi Tirtawati. Apa enggane aku gagal wigar tanpa karo meneh? Apa enggane aku gagal meneh nggone bakal rabi karo wong wedok? Wis iki bayangke kakang-kakangku sing wis padha rabi ngono kuwi. Kang Mas Antareja apa dene Kakang Gatotkaca? Ayo, bawaning sedulur. Ning ndi? Jejaring sedulur, sedulur saka tembung tega larane ora tega mring patine, tega patine ora tega mring larane. Rekasaku ya kudune Kang Masku, Kang Mas Antareja, Kang Mas Gatotkaca padha wae melu ngrasake apa kang dadi rekasane Antasena. Kosok baline rekasane Kang Mas Antareja apa dene Kang Mas Gatotkaca, Antasena ya melu nyangga. Ngono kuwi bawaning sedulur. Kudu mat sinamadan, kudu daya dinayan. Ora ngono kuwi, Kang.
Wah, bener apa kan dadi aturmu Dimas. Aku dekne yo umpamane katresnanku direbut dening wong liya pancen aku mangkel bakal ngamuk rasane atiku. Wis Dimas, aja asu melang Dimas Antasena. Wis dina saiki kowe lungguh ing sing kepenak. Praja Ngamarta bakal tak gawe tentrem kelawan Kang Masmu iki ing Jangkar Bumi. Arak ngaten Kang Mas, bener Dimas, aja asu melang. Kowe iki calon penganten ora patut pancakara. Umpamane calon dadi penganten kuwi mau wis resik lahir lan batine lho kok malah arep gelutan ki kepiye? Wah, suara wae. Yen pancen Kang Mas Antareja apa dene Kang Mas Galutkaca ora bisa mbirat angkara murkane Ratu Sabrang kae mau, bedes kae mau Antasena Dewa kang bakal maju. Ngono kuwi, saiki aku iki mau nekat-nekatan temenan, Kang. Aja kongsi aku gagal meneh. Ya wis. Yen pancen kaya ngono Dimas, lungguh kang kepenak. Ndi kaya ngopo prajurit saka ing negara Nusakambara prajurite Prabu Nilasrani kang bakal ngriguda kelawan katresnanmu Yayi Antasena pun kakang bakal taming dodo. Semana uga pun kakang ing Jangkar Bumi Antasena aja asu melang. Pun kakang ya saguh dodo marang lelakon iki. Pun kakang bakal mbirat angkara murkane Ratu Sabrang ki wis kowe iki penganten aja pancakara aja gelutan pun kakang wae kawan Kang Masmu ing pringgondane kang bakal maju haring madaning rananggana. Ya wis, yen pancen kaya ngono aku wis adem ayem tentrem apa dadi atiku. Tulung-tulung ngono ya Kang, ewang-ewang ngono Kakang. Kakang Antareja apa dene Kakang Garukaca tak jaluk gawemu aja nguciwake marang temandangmu iki kakangku sakloron. Wis lungguh sing kepenak tugele gulune wis lungguh sing kepenak ndi prajurit ora gadang Antareja mundur sangkah mangkat Dimas monggo Kang Mas.